Kok ndadak diwarai iki nyapa to? Mbok menawa. Kok Mas iki duwe cara dhewe ora usah diwarai. Sing tenang kok. Kok mek munggah kok ngendi kowe? Oh kok kiwa. Wes tuwek kok kepo banget kok kiwa gelem munggahe. Ora usah. Rasa khawatir Mas wis duwe cara dhewe. Ya. Kok nek mburi sambate perih-perih ngono. Ya, sinarengan to. Rahayu ngerembaka. Ya. Didi takoni, golek perawan ado irang. Ayu sisan. Yuk. Ayo Pak Ses. Joget. Joget ya sing domah joget apa-apa. Yo. Juragane Bali Mas Didi. Ayo Mas Didi juragane Bali. Oh nika Didi A. Mbak Trisa. Halo. Somben yang gede pere dadi apa ya Mbak ya? Dadi apa ya Mbak? Dadi maling. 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 Paling bojone wong. Daden tenan duwe omah sing ora berisi.